sulaya pikiran sok dadi mas yen pengira bisa guru yen lawat ora enak dahar mikiri baik badan sawiji simbar makanik jalani kenang imane keringan kenang sayange tujuh keringan kenang ayune nanging kemutan kenang imane kemutan kenang sayang satunya menana lima seorang anak wai ayu tetap di mati Aduh, jagate wis ngrecek bae. Udan gigis ya mari-mari. Pari ya gemet bae dipangane tikus. Sing awit pinian nyebar ping 3 ya gemet. Sampai wis tandur ping 3 ya gemet. Jagate bulan puasa bareng anak sing cilik njaluk sunat sawah oli lanjani sedulur bayare panen puasa ya sabukane ya laka polo laka jabu laka liyane mangane bayan nyong karo siwang bareng anu beras beli duwe dadi wong wadon pusing dimasak segaking toli dikelapani dimasak maneh. Segaking oli nempur ning Widasari. Toliku dibumbuni karo kelapa enak-enak lawe siwang terasi bawang. Kadang-kadang ana sambel ya sambel tomat. Boro-boro karo iwak kaya wong sugih ka. Pupu ayam, sontong, blak utak, urang rinyong kadang-kadang buka segane ya segaking dimasak dibumbuni kelapa lawe karo siwang tulis sambel tomat mancing ora oli-oli ya keting 5 ngeler tak goreng ya lumayan kanggo mangane senang bareng senange kudu njaluk sunat bisa bareng jaluk kunate nanggap ke Depok kayak Bapak Wata Depok Gelora Muda oli beli yang utang ya biasanya jam sedulur tapi hari utang masih nanggap Depok jauh utang bayar yang panen ketiga iya kudu sabar paman wong langka itu ya kudu lima sabar kudu konaah kudu nrima ning pepesten kang diwenehi maring Gusti Allah sebab mulyane manusia iku dudu kenang banda kayane akeh dudu kenang sugih melawat dunya dudu kenang rabine akeh mobil akeh jabatane dudu mengkono sapa wong kang tawakal kang sabar nerima ning takdir kang diwenehi ning Gusti Allah toli bersyukur iku wong kang mulya ning matane pangeran. Oh dadi mengkono Den ya nyong sabar bae lebar ya aduh ya pengen sih ya aduh ya kayak batu juga yang nyong yang ojek yang geroro-oli narik-narik ngopeni wedhus pada kelengar pada mati. Duh, nasib. Wis jagat ngricak wae udan beli mari-mari lurus kete kengelan.
Wis timpak nang kudu gemboran bae. Iya mau kudu nrimaning pepesten takdire kang kuasa. Panjenengan lagi dinuji karo kesabaran, untung ora dinuji den tibani penyakit kang ora waras-waras. Oh iya iya mong ya pakat bae penyakit si wong sugih sing dunyane miliaran ngabrag-abrag bang rumah sakit ya pirang-pirang. Wong sugih sing rabine loro tukaran baya pirang-pirang. Wong sugih sing akhire pikirane sengsara sebaya pirang-pirang anu si bakal bikin morono sia. Aduh yang membae nyong yang enes durung pernah keduman sugih den. Iya kudu sabar paman mengko yen wing waktune yen ning wis titik dinasti anyar pinanggih mengko panjenengan kedudukan banda kaya iya kudu nrima tapi aja sombong lan takabur. Oh ya ora ya mesti ya nyong sombong takabur sampai dunya kaya Bobot dulu ning gajah buat wong meduran. Sing lahir tu mekaning batin, sing dunya sampai tu mekaning akhirat. Bobot dulu ning gajah sing dijaluk padu aja bobot wong meduran. Mulane aja sok adiraken adi gang adi guna asa aing panggul. Alai bakal ning banyu sapawangi gawe salah niscaya bakal cilaka jengkon. Mulane elinge aja kenal godane setan aja kenal godane ini. Zaman gini goyonganan paku den. Bak sing papak ya diaku. Sing sugih pada, sing pangkate pada, sing kehidupan strata sosiale pada diaku. Bareng isun sedulure akeh. Ya isune yo mlarat ciprat. Oh, makaya ben dadak luru. Luru esok kanggo sore, luru sore kanggo esok bareng utang durung bisa nyurutang. Ya ora diaku, diadoi karo sedulur. Jaman kini istilah paku, siapa kang strata sosiale pada, dunyane pada, pangkate pada, diaku dadi sedulur. Pun siur karo wong beler, harapan wong nakal, harapan wong ora karuan, dunyane pada, diaku sedulur, nyong sing berusaha bener-bener dadi wong soleh, dadi wong baik-baik beli dunya ora dia. Iya kudu sabar tapi sun sapa bayat teka senajan sampeyan iku wong fakir, wong miskin, wong kondisine kekurangan, iya sedulur isun, ya tekaku masih sedulur isun, paman kecot peot ya sedulur isun. Iya mboten paman kaji. Iya. Yang bae tekaku sira kecot ya. Bogen sira utang orang kebel ya. Tekaku bae wong sira kudu sengsara. Sanajan sira utang kebel, beli nyurutang, durung nyurutang utang mani, durung nyurutang kebon mani. Ya tekaku bae wong sadulur yen bagaya. Ya sejen mau bukan ngaku sira sakar gede ya. Sekarang berarti nggak beli suka. Oh tuh ya pengen menyuruh utang.
semene bae urupan sugih perkara melarat nyang susugi kotak suruh tangi mung sing aku ya paku bakal beli papak beli diaku iya kudu sabar panarima pam wis endah wong sejen paku ya endah bokatan paku papak kudu diaku